No Kresna kok nek mlaku kok ora mungkin. Iya Dimas. Ha iki terus Badar Mbah Durna. Dadi wong Kresna mau kedadian saka yang Durna iki. Lah iya. Heeh. Gugu karepe dhewe sampean pancen pendhita sing ora patut diajeni. Pancen pendhita sing ora patut diajeni. Sik Kang, nek arep ngampleng tak pindah sik. Tak pindah kene. Wis, ngene iki. Pancen pendhita tuwa sing ora patut diajeni. Iki yo meng pendhita Durna. Wis piye? Kepareng ingkang putra pringgondhanipun Gatotkaca jumadung dawuh. Nadyan ingkang putra pun Antarja nyadung dawuh Rama Kyai. Aku ya nyadung dawuh, Pak. Apa wigatine panangkilane iki mau? Wah, Gatotkaca Antarja Antasena. Nggih, kula wonten timbalan adawuh Rama Kyai. Wonten dawuh Rama Kyai. Piye, Pak? Ana apa? Kok sajak nyolowadi iki? Kok nganti gembrobyos kaya ngene iki lho? Wah, ngerti ya, Mir. Kalenggane iki negara Ngamarta lagi nandang pagebluk. Ya merga saka ilange pustaka Jambus Kalimasada. Kyai Jimat pustaka Jambus Kalimasada ical ya ilang. Nanging manut dawuh pengendikane Wakmu Kresna. Ilange Jamus Kalimasada kuwi merga dicolong maling. Menawi dipun cidra lajeng sinten ingkang wantun nyidra Kanjeng Rama? Wah, iki abot. Merga manut dawuhe Kresna kakangku. Sing nyolong Jamus Kalimasada jebule si keluarga dhewe. Monggo bapakmu sagu dipasrahi nyekel maling lan ngukum mati. Kula aturi ngendika, sinten malingipun? Inggih. Sinten Rama Kyai? Sapa, Pak? Malinge sapa ge omongo kok tak pras-pres. Wah. Jebul malinge adimu Tanjung Anom Abimanyu. Menapa boten glentu pamireng kula kados boten pinanggih nalar adhi kula Abimanyu dados Duratmaka. Wah, aku maune ora percaya nanging dawuhe Wakmu Kresna kasunyatane pancen mengkono. Gatot kula wonten dawuh. Ayo melu aku goleki adhimu Abimanyu. Nek pancen malinge Abimanyu aku kudu tegel. Kakang Antarja arep nendi? Ya nututi Dimas Gatotkaca. Ndereke Rama Kyai Werkudara goleki Dimas Abimanyu. Sing nyatane saiki wis dadi maling. Kakang Antarja ya percaya karo kabeh iki. Ya percaya. Ya jane ora percaya Dimas. Nanging nyatane kuwi dawuhe Wa Kresna. Ya bener. Bener dawuhe Pak De Kresna ki bener. Ning apa ya mesti bener. Durung karuan lho iki. Merga tumrap aku iki Wa Kresna malah tak anggap dakwa sing durung karuan buktine. Dipikir sik lho, Kang. Aduh. Lah banjur piye prayogane Yai? Kang, Abimanyu ki kepiye wae sedulur? Lan Kakang Antarja ya wis apal karo Abimanyu ki kepiye? Ketoke kok ora ketemu ngakal nek Abimanyu ane tumindak ala. Dadi aja gegabah sik. Saiki ngene, bener lan orane babakan iki kudu ditaliti dhisik merga iki rasaku kok Cubriya karo Wa Kresna sik sajake lageane kok beda. Cubriya kepiye Dimas? Wis to. Saiki ngene. Kakang Antarja saiki ambles bumi wae mengko ngenteni obo-obo. Obo-obo ki apa? Aba-aba. Engko takne sinyal peringatan. Yo.
Engko nek wis tak abani terus gek jedul lho. Yo terus Dimas Antasena piye? Aku tak nyeraki Pak De Kresna kae wis ora usah kesuwen gak ayo ndang mangkat. Aja lali ambles bumi ndak konangan yo Dimas. Tatkala narpa Kresna tantula anyakroring Resi Jahnawi Suta kan mungguh kalihira ing rata iki maksud mau jagat pangadyalane weh lah gene gampang gene iki gampang blithuk para Pandhawa gene gampang nyatane aku wis kasembadan budidaya gawe ringking para Pandhawa, gedene ngrenah patine para Pandhawa mula kanthi sarana aku gawe reka daya Abimanyu tak dakwa nyolong pustaka Jamus Kalimasada. Mongko Werkudara ya wis sagu sing bakal midana pati karo Abimanyu. Nek Werkudara wis ketemu Abimanyu tanpa ditakoni mesti langsung dipateni. Abimanyu mati. Mesti wae anak Prabu Puntadewa banjur nesu karo Werkudara. Pandhawa malah banjur padha regejegan dhewe. Oh lah dalah. Lah gene iki gampang gawe rusaking para Pandhawa. Kasembadan sing dadi ancasku mung kare matur ana ngersane anak Prabu Duryudana. Mesti wae aku banjur dialem-alem disungga-sungga lan banjur bakal diparingi bebana sing akeh. Lah bali ning Sina, bali ning Ngastina. Ya putuku Antasena to. Kok putuku piye to? Aku ki pernahe purunamu dudu putumu. Oh iya, Ding. Ponakan purunaku anak Antasena ana apa kok nyeraki aku? Ya mau ngarep takon wae. Jare Pak De Kresna mau dawuh nek adikku Abimanyu nyolong pustaka Jamus Kalimasada. Kuwi bener apa ora? Ya bener mangkono nggih Antasena. Lah kok Abimanyu wani nyolong Jamus Kalimasada kuwi kira-kira ki arep nggo apa ya Pak De? Kira-kira wae ngono. Lah mbok menawa arep digadekke utawa arep didol dienggo kebutuhan kuwi ya iso lho Antasena. Ana pusaka kok arep digadekke arep didol. Nah aneh. Apa meneh nggo ngeslot lah kuwi wis rapik ngono-ngono kuwi. Ya sing cetha wae negara Ngamarta lagi nandang pagebluk ya merga saka ilange Jamus Kalimasada. Lan ilange dicolong karo Abimanyu kuwi mau. Kosik kok Kresna iso mestheke sing nyolong Abimanyu kuwi kepik lho. Ratu Dwarawati Prabu Kresna ki rak ya ratu sing waskita to. Lan duwe pusaka jenenge Kaca Paesan. Bareng tak ungak cetha banget ning kono nuduhake gambare Abimanyu sing nyolong Jamus. Oh, le ndelok ki lewat Kaca Paesan
kagungane Pak De Kresna to. Iya. Lah mbok coba kene aku tak melu ndelok. Tak ndelok gambare kuwi kaya ngopo ngono lho aku kuwi. Gambar nggon kaca kuwi kaya padha karo live streaming apa ora? Oh, kuwi ora kena ya, nggih ora kena. Ora kena mergo kaca paesan iki pusaka pribadi. Ayo mesti sok tok nggo ngindik to. Aku wae ora kena ya Antasena. Ora kena. Wae nek wis ora oleh ndelok ya wis. Neng aku kok pengen ngerti wujude kaca paesan kagungane Pak De Kresna sing ampuh kuwi. Mbok aku dituduhi, didelokke tak wirus dilit wae. Ya, kena wae Antasena bakal ngerti wujude kaca paesan, nanging kaca paesan saiki ora tak gawa. Lah kok ora digawa iki? Tak tinggal ana kraton Dwarawati. Lah nek saiki ora tok gawa kok iso ngendika nek Abimanyu malinge. Lho lah. Lah leku nyawang mau ki ya ning omah. Terus kacane tak tinggal mergo arep do disilih nggo dandan. Nggo dandan sinden-sinden dienggo rias. Banjur tak tinggal Antasena. Sangertiku kaca paesan kuwi ora beda kaya Sekar Wijaya Kusuma. Ora tau pisah karo Pak De Kresna, rasa kakean alasan to Pak De, mbok dituduhno to. Aku pengen delok dilit wae wis to, dilit. Ora iso ya, Ngger, ora iso. Iki pusaka pribadi, ora dienggo tontonan. Oh, lah iki tenan ora gelem nuduhke. Iki pusaka pribadi Antasena. Wah, lah iki genah Kresna palsu. Kang. Kang, rene Kang. Mati dalam Antasena. Mati dalam aku. Sopo iki? Iki lho. Iki pelaku utama iki. Weh. Lah kok ana yang Durna Dimas. Lho lah, piye iki iki pelaku utamane iki. Pancen tak ajar aku mau tak wis kandha, ya toh. Nek perkara iki kudu diteliti. Nah iki malihe jebul kaya ngene iki. Ana Kresna kok ambune oli. Ana Kresna kok nek mlaku kok ora mungkin. Iya Dimas. Ha iki terus badar Mbah Durna. Dadi wong Kresna mau kedadian saka yang Durna iki. Lah iya. Heeh. Gugu karepe dhewe sampean pancen pendhita sing ora patut diajeni. Pancen pendhita sing ora patut diajeni. Sik Kang, nek arep ngampleng tak pindah sik. Tak pindah kene. Wis, ngene iki. Pancen pendhita tuwa sing ora patut diajeni. Iki yo mek pendhita Durna. Jata sik wis. Wis piye? Umpamane ya iki umpamane. Umpamane iki nek bapak wis tekan nggone si Manyu. Manyu sapa? Abimanyu. Terus nek wis mateni ku piye? Utang loro nyaur loro, utang pati nyaur permen.
Ngawurpati. Ya Antasena. Ya Antasena wis. Aja ya. Aku ki meng diutus. Aku meng diutus. Diutus karo sapa? Sing ngakon sapa? Aku diutus anak Prabu Daryudana. Kon gawe ringking para Pandhawa. Yen aku mame anak Prabu Kresna ning ya aja diantem ya Antasena. Terus adikku Abimanyu tok dakwa ngono. Merga Abimanyu kaya sing dikadang-kadang dening para Pandhawa. Abimanyu tak dakwa maling mesti terus dipateni. Iku pancen wong tuwa sing ra patut diajen. Ya wis ya Antaraja wis Antaraja. senengane kok iki wah wis marake perkara senengane. Jaya. Iki marake. Aduh, Jaya Ger. Wis senengane kok iki yo kurang ajar tenan. Wis Ger. Wis Ger. Tulung. Aduh, ya wis tak letak. Kang aku karo omongan karo kowe Kang. Umpama nek nganu kowe piye Dimas? Iki umpama dhewe. Bingkom sik Kang. Iki engko dhewe golek beras karo wis sasake sing kena digo pakan pitik. Banjur kepiye Dimas? Iki mengko dipiurke nggon raine, nggon matane iki. Engko terus iki kok opo to iki? Aduh. Aja ya Ger iki barange mbahmu. Iki kok opo to iki kok rumangsaku kok lek ngadeg ora pas. Mules aku ya ampun. Aduh. Apa Durna ki ngesak baterai apa ya? Kok rada lho iki lho iki lho. Aduh. Iki kok kaya ayo udu. Sorry ya, Mbah. Ora ngerti e. Aja ya kira Antasena. Aja. Wis saiki ngene wae. Iki engko Mbah Durna iki dibondo to. Ya Dimas. Terus pokoke engko dadi tersangkane. Dibondo terus aja diculke. Aja diculke tekan ketemu karo bapak. Karo sapa jenengane? Karo Pak Lik barang. Pak Lik sapa? Alah kae lho. Pak Lik Janaka. Oh iya. Banjur ya mengko iki ben gelem omong, ben gelem jelaske. Le Malik dadi Kresna, le ndakwa Abimanyu. Oh ben dijelaske dhewe. Pokoke sementara iki dadi bandane awak dhewe, mengko terus karo disiksa ning dalan. Aduh Jaya Antasena. Aku takon jelaske ra apa-apa ning aja disiksa ya Ger. Ora kudu disiksa. Nek ora roh disiksa ki rada kurang soalé. Disiksane kepiye, Dimas? Engko dimbus manut arep dikencang apa arep diseret? Dubengkap alun-alun ya ora masalah. Jaya Ger. Wis, Kang. Ora usah ndadak kesuwen gek iki dibondo iki melu aku rono. Karo moyak bapak. Ayo Dimas tak derek iki.
Natamarma lan kowe Satama iki awake dhewe supaya nunggu ana sak njabaning kraton Ngamarta. Merga iki Kakang Pendhita Durna sing mimba dadi Prabu Kresna prapta ana ing Pasewakan Agung negara Ngamarta. Sing surasane gawe pitenah lan gawe kareti sampeka yen to Jamus Kalimasada kuwi ilang lan sing dipitenah utawa sing didakwa ya kuwi si Abimanyu. Lah kanthi Abimanyu didakwa dadi maling mestine Arjuna Werkudara padha nesu banjur do mentala ngajar karo Abimanyu. Nggih, Wawan. Nanging menapa sekintenipun Bapa Durna mboten kadenangan anggenipun mimba warna dados Koko Prabu Kresna. Iya, Wawan. Kula inggih ngatosaken dhateng Rama Begawan. Menawi Rama Begawan Durna menika mangke kedenangan pripun? Wis ta aja sumelang. Bapakmu ya Kakang Durna kae pendhita sing ampuh. Lembut iso ngungkuli banyu iso malik dadi apa wae. Wis ta aja sumelang. Ora bakal kunangan. Inggih Kanjeng Wawan. Nanging kula aturi mirsani menika Antarja nggendhong Bapa Durna diuncalon-calke kali Antasena. Aduh cetha yen Bapa Durna kadenangan wah gugu karepe dhewe. Antarja Antasena mandheka Durna wong tuaku Bapa Durna. Kewapak prangguling wungsuh kewapak bawatnya bentar papakane ngaloka Antasena ya piye Satama wah mungkak krama turu ora basa karo aku. Lho basa ki ya ngopo? Nek Kurawa patut tak bahasani merga pepundhenku ning nek Satama ki sapa? Kowe iki dudu Kurawa sih, ora patut. Ayo. Kowe saiki sumingira. Antarja tekan kene, kon nguwali bebandane wong tuaku ya Bapa Durna. Oh. Lah Kakang Antarja mbada Simbah Durna ki sing ngakon ki aku sih. Merga bapakmu Durna kae pancen luput gedhe, mula kudu diadili. Aku sing arep mbelani wong tuaku. Gelem ngeculke bapakku apa ora? Culke piye? Bapakmu ki arep diadili kok kon ngeculke wah gugu karepe dhewe. Ora gelem ngulungke bapakku kepeksa aku kudu tegel karo kowe. Mati kowe Antasena. Lah mbak ayo tak ladeni.
Wah, candak. Oh. Wedian. Ya, Biar. ayo antemo. Biar. Mati. Biar. Mati. Biar. Biar. Ya, Mati. Jegal. Cocok tuh mbak dadamu. samu tumbak ya. Ojo indok ora. Antasena Sangu godhok yo men. Waduh. Waduh. Mati tenan aku. Waduh. Wah. Halo babu, halo babu, halo babu, halo babu, halo babu, halo babu. Lagi piye to kayak Dur, Dur dasmu, dur. tua padrake. Kayak gini ngopo kayak gini? Mau kita yang geleleng maju joget-joget kok dur kepethuk aku terus mundur. Lo babu, ketemu karo wong edan.